Kitabu bayani ahkamis siami utawi kiku kitab nerangaken piro-piro hukume puasa. Wa utawi siam basaumulan saum iku mastaroni master karone. Wa maknahu utawi maknane siam lan saum lughatan menurut bahasa ikwal imsaku ngeker. Wa syar'an utawi syara'e iku imsakun iku imsaku an muftirin ngeker saking perkara kang batalaken. Bin niatin kelawan niat masu sotin kang khusus. Miana haring dalam sekapene awan kopilin kang trimo lisya lisaumi maring puasa min muslimin saking wong islam ngakilin kang duwe nutek tohirin kang suci min haidin saking hetwa nifasin lan nifas. Jadi siam dan saum menurut Sara adalah ngeker sekang perkoro kang batalakan puasa dengan niat yang khusus. Ngeker sepira sekabiane awan, awan sing nampa maring puasa karena tidak semua siang menerima puasa. Contohnya Ramadan, contohnya Sawal, hari Tasrek. Min muslimin akilin tohirin kang suci lahaiti saking khayat. Ora dilakuin nanana wong lagi khayat ya mboten pareng. Wa nifasin lan nifas wasara itu wujubis siami utawi syarat wajibe puasa iku salah satu asya atelu biro biro perkoro wafi batin nusahi arba'atu asya papat biro biro perkoro alba islamu siji islam. Pertama, boleh puasa orang islam. Islam wudu ya ora kon puasa ya. Ora perlu iri, ora perlu kok guys panuh gini banget hormati bulan Ramadan sing puasa kok kan ora puasa udut nenggili ya kan ora puasa ya ben. Wal bulughulan balik cat cilik ya ora kewajiban umpama udah umurnya 14 tahun 13 tahun urung balik ya sing ono ora puasa. Ngakilin rada utek gampang dadi anger weruh kok wong ora bulan puasa ora puasa lagi udut kelentar siji anggap saja cah cilik. Loro anggap saja ya udah wong Islam. Telu anggap saja wong gemblung. Dah panak, jadi kon orang nak berbong, nyong di kesirian, apa-apa kok pada udut nyong jadi kepengen. Lo kau Islam apa itu? Angger kau orang Islam kewajiban puasa lah. Kau udut orang Islam orang kewajiban puasa. Kau waras apa orang? Angger kau orang gemblung ya silakan orang puasa. Penak bok, penak orang puasa gemblung. Ah, nyong kelamin apik. Emang orang gemblung kau untuk kelamin ala diwal diwul. Onong dasian jas-jasan ternyata wong gemblung. Nah. Penak anggap saja wong gemblung nanti ora perlu sepatu gede banget. Apa? Hormati bulan. Lawas kepenak-penak tuh dek-dek rojan ngeprah.
hormati bulan Ramadan. Kita bae sing sadar, sing waras we ngalahi ya. Kuwi siji nganggep kae udu wong Islam anggar weruh wong ora bukan udu wong Islam udu puasa-puasa udud. Ya, ora puasa. Loro anggap saja bocah cilik, loro pane gedhe umure nembe 13 urung balik. Lah wis uwanen, lah iya wong kucing langsung lahir rambutnya putih banak. Ya. Waduh si ana sing cempel langsung rambutnya putih. Bahkan kebo langsung gedhe, ke sapi langsung gedhe, rambutnya putih kabeh. Ya. Lah terus lah sing paling kepenak anggap saja orang gila. Ya, penak. Wah, barangkali itu orang gila yang lagi ya, merokok di jalan. Ini kan kepenak kita ora usah iri-irian. Ya kok ora puasa. Nyung lah kepengen ora puasa ya kok gemblung sih. Penak. Jadi yang kepengen tangkep paras ya puasa. Walku cerotulan kuasa pak atau barangkali tidak kuat tidak mampu dia kalau puasa 5 menit langsung semaput 5 menit nggak seberapa jam langsung mati gak pembamane. Walku tinggal suara wahat atau iki wahyuhada equal kistu wahwahwahat atau tawi iki kudro dawu kudro iku asuku tugu iku asa wahyo hada iku sakitu dawuh kang gugur. Nah, orang-orang istilah kuat-kuatan. Ya wis puasa ya mikirnya ya orang kuat dadi kuat. Ala nusati salis sing atase nusah kang kaping telu wala ya jiwa jiwa subhasa alal mutasib ya tase wong kang persiwatan bi adati zalika lawane mungono-mungono kabeh. Wa faraitu saumi utawi pira-pira fardune puasa iku arbaatu asya papat pira-pira perkara ahadu ada sejere papat iku niatu niat pil kolbi ono ing ati fa ing kana moko lamun ono apa saumu puasa iku fardun wertu karo Ramadana kaya puasa Ramadan ana daron utawa nadar pala buta mokotan kena ora min iko niati saking nggonaken niat lailan ing dalem wektu bengi angger puasane puasa wertu setiap malam kamu harus niat le pak kiai mbiyen gule mari mangga niat nggo sebulan sisan kasih bener apa bener itu bahasa mu'idzah. Bahasa mong itu benar, tapi kalau diterapkan bahasa hukum ya tidak boleh. Maksudnya kepriwe beten neng di niat tetap saben mengi nenggone bulan Ramadan. Nawaitu somakotin an adai farti syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya. Pun bengi niat nawaitu somakotin aku arep puasa dina ngesuk jene apa jenengane niatku kosto fi'lin muktaronan bevi'li nejo swiji-wiji dibangarangaken karo agawe niki khusus puasa tidak seperti itu anger bareng karo agawe kok ora sida tau puasa karena puasa kawitane kapan masuknya waktu subuh kawitane kamu puasa. Lah niatnya gue kok turunnya beladek tangannya jam itu lah mau niatnya kapan? Lah makanya niat diperpanjang semalam suntuk pokoknya sewengi niat puasa sewengi. Yora bareng karo puasanya, yora bareng udah ada perintah waktu ini kan bengi kok bareng. Gue tuh nih sholat nah, nyuarap sholat kapan ngemben sholat kok ngemben ngesuk, ya gak bisa sholat duhur ngesuk. Pokoknya sing sholat ngesuk ya ukur niat gue ngesuk ya nanti berpuasa tok. Ya. Kon waktu lah buta ini kau ya niat lailan. Wajibu takyinu menjelaskan
tentu akeh bisa milfatil puasa bertukar Ramadan. Kok puasa apa? Puasa Ramadan. Kok puasa apa? Puasa nazar. Ono takyin dijelaskan. Wa kamalun niyati utai sempurna niyatiku wa kamalun niyati sawitai niyati sempurna niyati puasani ku ayakula yentong ucap sama siwong nawa itu sama khotin an atai fardhi ramadona hadhi sanati lillahi ta'ala nawa itu sama khotin niyati sun puasa dinang esuk an atai saking nekani fardhi ramadona ing fardhune bulan ramadon hadis sanati yo ikila tahun lillahi ta'ala wis lillahi ta'ala susuki maus neto musama khotin an ay farti benar maning fardu lillahi ta'ala dobel-dobel dan ngapa wasani utai kapin donai kuala imsaku ngeker imsak itu meninggalkan perkara sing batal puasa an akli sing mangan wasur bilan nginum paing kolas najan sedidik opal makkulu berkoro kangtin pasti diktok akulah nicipitok pasur bilan nginum wangan tamu til seng jarak-jarak neco fain akala mokolamun wangan nasian alelali au jahil to bodo lam yaftironi mokora batalakan karone ingkana lamun ono sopo wong oniku koriban perek koribah dal islami perek mangsan islam uno ayo islam anyaran-anyaran nabi melebu islam mu'alaf umur patang puluh nabi melebu islam awna sa'aw tau cukul pahitan kelawan atoh utawa urib pahitan kelawan atoh anil ulama sing ulama atoh sekang ulama uriban yang alas ngerganu ke menyebalap sikin urekanya aku menyebalap kota maning di sing alas susuran anak kota kabeh nyata neng alas wis wifit trok si remeng sing ben alas ya wis kota sang watang karang jambu malah malam bate banyak wis buruk bocah dolanan kembang api kalau super kota karang makal bernana neng sang watang dolanan kembang api wasali sute kapitul ikul jimangu jimak ngamitan kelawan jarak au amal simotan pun simana sene lali pengantin anyar pas bulan sadran Ramadan si orang-orang kemutan ke bulan puasa pak al akli mengkoyo mangan nasian lali warobi uti kepate ku tamu tulpain jarak-jarak muta-muta walau kala pemukalamun lindi ingwong ya opal kaya umut alam tabtul mokora batal apa samu puasane wong walati uti perkoro yabturu kang batal akan yabturu kang batal pikiran nanti apa sapa sami wong kang puasa iku ngasar otu asya 10 bira-bira berkoro ahadun sidri 10 wasani hal engkawinan iku ma parang wasola kang temeko ngam dan halin jarak lejawi maring weteng haling bolongan mun fatihin kang mengo oke ramun fatin to ramengo kal wasli koyo tene perkoro kang temuko min makmunatin saking utap ila roksi maring sirah tatu kang tumeka utep dadi ndase bolong wal muradu tawi kang den karepaken bil wa uradul iku al imsaku iku imsaku saimi ngegere wong kang puasa ngan wusuli ainin saking tumekane kahanan ilama maring barang yusama kang den arani jawaban ing aran jaw bolongan wasalisu tawi kaping telu iku al halku cukur apa jenengane kae nyuntik kakenal sesuatu maring ana mburi
talan buri hukna tembak cut men warg ya. Dalam kulit suntikan ikut banyu so ember serot pret serot pret. Oh warg kurang minum rapopo warg butuhkan ngisor batal hukna ya hati salah pilih nasi dan lor apa bentuk talan ngam talan buri ya kulit selang ya maring batasan ono blubuk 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 ketine wetenge warek hukna wa ya dawa utombo yuh naku kang den apa jenengane wa ya utawi kang den lebokake kang den obatake bi kelawan dawa sopal marit wong mriyang apa ana sing tambah niku anak wong ngising ora metu-metu bebel terus mangani apa sing barang karing apa depangani ngedut ora metu ora metu leboni banyu sabun pro terus akhirnya brol kok maring dokter paling leboni banyu sabun. Nah, mau terusan, metu itu memasukkan air sabun maring jero ngaramburi, jenengane hukna ngarepa ya hukna. Apa contohnya wong wadon kenang keputian diparutaken laos, digodhog, disemprot-semprotaken maring jero dihuknahaken nggo tambah keputian. Nah, wong nyong dokter paham kuwi tambane keputian karo tambane bebel. Nah, ya tukang listrik, ya tukang bangunan, ya dokter, wake banget jabatane. Ruang antel praktek kok bebel tambani banyu sabun plotot kemetu. Banyu sabun dan selang lepok namanya dengan prot kemetu. Nah, itu namanya hukna. Kenapa pecah itu jenis hukna apura? Hah? Anda mbak hukna apura kok? Artinya hukna seperti apa? Kayak gue lah pokoknya hukna. Sebenarnya bahasa Arab kok Siti hukna. Aduh mantep. Awi dupuri al-ma'baru kang den ngeparatengan huma saking kubulan dupur bil matning dalam matan bisa pilaini kelawan sabilen dalan loro sisi jalan DR Suparno sisi jalan DR Paimin barangkali mung jalan loro iya pak. Warabi utawi kaping papate iku al-kwai umutamutaham dan halin jarak wis nganti mutah-mutah munggah bis terusan mutah-mutah ke beda ke mutah-mutah jarak-jarak mutah nganti mutah itu beda. Oh batir ku SD mbien ku siapa madong terus mutah-mutah miki lo mutah-mutah kok madang sih ngepriwe kena batal mbok. Tulin jarak muta-muta fa'il lam yatal mokalam roran jarak lam tabtu lagi lu rapatal ke apa somu puasane kama kointeran sawis dingin wal khamisu tawi kaping limane iku al watu wati anam jenil wati apa rakwe bulan yang gusti roh ratau ngundang santri wati santriwan dan santri putri orang santriwati muk dadi wati-wati bae ngono ribet yo iku bulin utawa dupurin wal khamisu ta kaping limane kal wati-wati am dan hanjara falaji dalam perci palayaptiru mokara patal apa sapa palayaptiru mokara
batal sapa sebo walayap turu mukora batal sapa sebo kang puasa berjiwa sekelan jima nasional lali kalau kita rasa paus dingin puasa disuntik kami namaiku al injalu amri metumani injal itu amri metumani beto karo metumani ke beto amri metu mani si jini maning amri mutah ono amri eh beto berusaha untuk metumani kalau berusaha untuk mutah-mutah. Nah, kan beto karo mutah-mutah ya. Wate mutah-mutah khur wa wate injal iku kudu celbani metune mani an mubasyaratin saking senggolan. Oh, ini masih dengan senggolan dia orang bisa metumani karena ana wong sing wis masyaallah ya. Senggolan hidup, ana maning gaya hidup, ana maning pandangan hidup, ana maning sing wis tua maring ana susah hidup. Lah ini ribet ini. Bila jimangin kelawan tanpa jima. Lu nyong telapori pengantin anyar kok susah hidup. Lu kenapa orang mati kok susah hidup? Muharraman kana iku kang ten haramaken anane apa khuruju metune ahara muharraman tora ten haramake ka ihroji kaya amre metune mani biati saujatihi kelawan tangane bojone si wong bojone lagi haid dawe kedabikan bingung kila goyang kanan goyang kiri lah biati kelawan tangane si si wong kuwi kan kanggo bojone ora apa-apa tapi ngga kanggo dewek haram tapi ngger perintah bojo mboten sida haram au jariyati utawa ten jariyae lawang kokhat guna pitulas dina suwe banget wong khat-khat kok pitulas dina wong limolas dina habis kesuwen kok pitulas dina wah horojan wah taruh jalan jabake bimubasar tilandamu basarah ngan huru jilmani sekumetune mani bih jalan sebab ngimpi ngimpi nemu jimat sarto metumani ihtilam wala iptara mokorono batal iku mojud bikelawan ihtilam jasman kelawan mantep mus genorap ngimpi ora apa-apa ya alhamdulillah ngimpi tapi ku ngimpi Allah kalau mimpi yang seperti itu mimpi jelek artinya hatimu lagi kotor lagi ngeres mimpi sing apik sih priye ngimpi ketemu mayit itu mimpi apik mimpi indah ku ketemu Hadrotus Syekh loh ini mimpi indah mimpi ku ketemu wadon ayu cemplak-cemplakan lagi ngapa berarti otakmu lagi ngeres ya. Bukan mimpi indah kok cocok-cocok sama mimpi indah. Mimpi indah ya kuwi ngimpi ketemu ayet. Ya. Budang kabin mimpi indah. Boleh turu dikebet kaya nganggo anu jirat ngene wis. Stakep. Ya. Kok senawane mimpi digotong. Kok terusan nengono ketemu karo Mas Aye, ketemu para guru-guru kabeh, ketemu Mbak Sanusi, ketemu Mbak Bustom, malah sebenarnya ini mimpi yang indah ya. Wasapi utawi kaping bitune ilahiri ilang asrotini kualahadu hayat wani basun nifas wal jununulan gendeng waridatulan murtad bamata torawo kabana anyar teko opo seun swici-wici minha saking
had nifas gemblung murtad fi asna isami pada tengah-tengah puasa tolahu moko batalak sapa wong ing puasa wayusta bulan ten sunataken wisoming dalam poso salah satu asya'ah telu piro-piro perkoro ahadu wawte salah si jinen salah sah takjilul fitri ake-ake buka takjil ojo dimana nih kolep ojo dimana nih kurma ake-ake buka wow sadane aneh tong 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 jel rusak suen kulo bukane mongke biasane bar traweh ge wong ora ngerti sunah sunah puasa takjilul fitri age-age buka kulo ta mungkin lah bukane lah tanggung maghrib dadi mboten jamaah tok jamaah rin bar jam mungkin traweh bar traweh terus lebih buka lho tablongan ku jenengane sunah enggal-enggal buka sangel-angel. Sementing aja kesuwen, nah, bukannya baris, ese jereng wanyes anyes gelenggam, ah alhamdulillah, anyes, baris anyes, kari apa maning, kolak jereng kok takjilan, bar kolak kok takjilan, kari apa maning, kopi neng kok piar-piar, nah, terus kari nicipi medang kopi, ya nicipi geluban. Jadi mau kepengin banget mau tungsan bar kluban gari tawakan mau nunggili ake paul tawakan kesirian trok terus sama ning baris rentengan lus terakhir lus pernah-pernah nunggu ngurung sega yurung madang nunggu sega kewo geblek jenengane si normal-normal baik caranya nggak banyak langsung cek nggak nengkonannya apa sega kolak kelupan campur menurut kesuwen sor kolak lah iya lah ngapain harus mikir banyak datang kolaknya disit paprok orang ngantin cicipin yang ya wis tahu biasa daripada makan kolak yang nyambut gawe apa sehari ini nyambut gawe nyambut kayak bareng campur sor letep kolak umroh itu saya biasa seperti itu di Mekah panganan bingungi warna-warna kiana agar-agar karena apa iba kaya mana anu lalu campur sisi kaprok ya sambel ya agar-agar ya wedang susu tor anggap saja santan angin temen tor terus prok rampung ndak nambah-nambahi gawe mudang romongan agar-agar dewe kerudek suwe temen orang nanti langsung praktek buka puasa ngwaye gue nah, karena kolak karena suka campur tadi siji kita di pondok sering seperti itu zaman yang pondok ya bakule kan ngantuk nah, mau pecel mau pecel gue limbu boni gak gue kolak alah yus gini timbang kesuen sih nah, karena berhenti gugah nguyu mau deneng kolaknya deh anu pecel ala ya wis ora apa-apa isine tepangan bae enak. Aku suruh sambayar ya beneran. Loh masyaallah. Kolak campur pecel akhirnya doyan sisan. Nah, pas mbok. Wasati sutawi kaping neme. Wayah rumu di setengah wayu stapulan dan sunataken bisaumi ing dalam poso takjil fitri jianggake buka intaha koko wis genah mancinga burung danggepe pandome jarum panjang kali ini jarum pendek lisai mikati wong kang poso apa huruf samsi surupe serengenge bain saka moko lamun sebelum jelas si mamang wala yuk jalu moko jake-ake al fitro ing buka wayu sanulan dan sunatakan naupa yuk tiro yanto buka ngan tamrin saing tamar ke sunah jere kitab kiye ngecara nyong sunah ya mendoan karena jere wong Arab
kurma panganan sing paling enak, tapi angel jere wong kadang mangkal mendoan panganan paling enak, ya udah mendoan, angel-angel ngapa. Ya, wa illa ya famain moko banyu. Wasane utai kapindone iku kaget maknani masak masak apa kae? Daging daging apa? Makaika kon dimasak dengan cara manis. Lah ada daerah sing wong ngermangan manis belu kok. Contohnya wong Sumatera kana daerah kana ulun. Wadah water gula. Jangane kuana gula nih mantune tak kokaken. Kok lagi ngolek apa lagi? Jangan gara-gara ada gula sidik bayus kemenangan rolling nganggo gula. Tapi diwalik angger wong Pati, wong Semarang harus manis. Ana nasi gandul jak ngomong nasi gandul kok kalingane kolak sapi. Ya, sapi dimasak manis banget kan kolak sapi. Nah. Loh, lah ya wis berarti angger ngger kaya gue beholowin dimaknani apa? Enak kejadianane manis. Karena orang Sumatera bahkan orang Pakistan sukanya yang asem-asem, kecut. Loh, saya pernah jam 2 malam makan nang sebuah warung, warung Pakistan. Kayak enak, Pak, takut tiru-tiru tuku wadah semene iki. Ya, 5 real. 5 real apa pirang real kelalen. Ya. Aku tiru-tiru tuku. Langsung kayane anu kae acar semangkok, ya, acar tijangan, cukake suwadal pokoknya kabeh cut, kayane patute. Lah ben jaman anyar-anyaran santri anyar, santri dijagim bakso, ya. Gesi ngakak. Batire dicoba anu ora ngerti juga aku kecut nganu cut bareng man baksone garif dikak-dikok bingung ki mangan apa. Gara-gara cepet. Wasane takhiru sahur, ngakhiraken sahur, sahure sing akhir. Ya. Tong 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 gedigem glegep kep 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 gletak grup imsak lepas. We takhiru sahur ngakhiraken sahur. Malam ya kok bisa pada bolah ki ngirwis ora jangan nang anu enggak sih nggone kiyane ali pala. Imsak kurang rong menit, buset. Imsak kurang menit, gelenggep. Sampun imsak, lah serampung. Pas, kan kaya gue. Takhirus sahur. Wayusanulan dan senatakan. Takhirus sahur, bikolilin. Bikolilin kelas titik. Bikolilin kelas titik kemangan. Wasyur bilan nginum. Wasali suti kapitul niku tarkul hajri. Tinggal guna mala Ailfasi di sikang Jember minal kalami saking guneman ya. Bahasa Karangpangkal tak bajingan bangsat Bu Sumatera pager alam Bu apa orang ngerti yang penting omongan si kasar-kasar seperti itu ya. Cara Sundane ya bangso kehet bangso apa gitu omongan si kasar-kasar si gue ganti daerah, terjemah daerah masing-masing. Alfasi faya sunah wong resep sing wong kang poso lisan cangkeme anil kan bising koro walahi pating rasane jekoro. Ki kape mau sunah. Kape sunah goro sunah kok puasa sedina goro terus. Batal lapora boten, boten batal puasane. Kan. Itu hanya sunah. Terus kowe lagi pati ngrasani sedina ngrasani wong terus rampung-rampung. Awit esuk kan sore ho panjenengane kintel jan pancen tanggane buwek, pancen mambu apek ya, medange celebek. Lho sore rampung-rampunge. Ya rahmatalik. Kasat me kowe dene mesu-mesu. Wain sate malam mesu ingkong kodho me wong ngapriye. Faliakul meroten kodho me. Wat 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 wat.
ha kula puasa niki. Awal sali sana. Anisaim puasa kula niki. Jadi kula tayi ngomai sampean sing lawi nemen. Ya, jangan kan ngomain jotos bete yang tapi kula puasa nggih. Ampun nggih. Ima bi lisanihi kalan lisanihi simo kama kola kaya kama kola kaya lengan tiko sopan nawai memenawai fa'in bila adhikar dalam kitab adhikar awo bikol itawa kelawan hatinya simo kama kaya dene keterangan nako lau kang nukil ingma sopan rofi ngi kang rofi nganila imati sing bila bila imam waktu sorolan krikas ngan husaking ma wayah rumulan haram sita apa kowe ora lah ngalamun ngaji ku ngalamun wayah rumulan haram apa siamu khamsati ayamin puasa limang dina alaitaini siji puasa dina pada ayin samu yomi itil fitri tesi puasa itil fitri wa itil ahtran itil adha pada duha pada kurban karo pada fitrah wa ayami tasrik lan puasa dina tasrik wa ayami tasrik iku salah satu kang telu alati ya salah sahabat ya menahri sause dina kurban wa yukrahu lan ten makruhaken tahriman kelawan makruh tahrim dilarang haram karena haram apa samo ya misaki puasa dina mamang fala sabila saben lantar pasabab yak tati kang natrapi saumau ing puasane si wong ing saumau ing puasane wong aos awasaron awe isaroh sobal musone bu bagi musone beli pati suaris kepilang sebagai dia pilih pro contoh ada yekila suar asa bapak ing siapa pikoli kelawan asa bapak ing siapa pikoli ngelintikani bagi musone illa ayiwa fiko angyento no nocoki ngadatan ing pengadatan lahu kadwe siwong pitatowi dalam gawe sunaya siwong kaman kodine wong ngadaka ngadatakan soma yaumin ing posetina waktunan buka yauman ing setina wa fa wa faqa mukono lingepasi saum apa saumu upasane siwong ya masing dene mamang walawalan kate walawalan kate wong siamu walahulan iku kate siwong siamu ya misake utawi poso dinasak boleh-boleh saja kan wong kuwe poso ya misak ayo don ayo kodo ayo kod ayo ngan kod ya musyakin ayangan kodo intik saing kodo wa nadilan nadar wa ya musyakil adilne wa ya musyakil te dinar mamang wa ta ya musyakil ku ya musalasina dina tanggal kaping telu min sabar si bulan saban di dalam yuwa ikanda ora ketinggalan apa lelu tanggal wis dintente ini membuat sebuah terawai kalingane niki bulane boten muncul puasa apa jenengane urung sida puasa puasa ning esuk lah itu tidak tanggal 30 namanya ya musyak lailatin lawangine ma masohati sartane padange langit au tahat tasawto cerita-cerita sopan nusul nisa beru yati kelawan ru'yatul hilal walam yu'lam lan ora tiningalan walam yu'lam lan ora orang ngawri sapa ngadilun wong kang adil ro'ahu kang ningali sapa wong ing hilal
Aw syaita wenekseni biru iatihi kelawan ningal nine si wong sapa si bianu cacilik aw ngabtin ta budak aw fasi dong fasek wa manut sapa bayo kebato akang wati bi roma wina hari ramadan ing dalam awane bulan ramadan. Eh awas hati-hati bulan ramadan puasa-puasa cemplak-cemplakan ngamitan halen jarak fil farji dalam perji wawa teman iku mukalafun mukalaf bisa ime kelawan poso warna wala niat begini niat wilayah dalam waktu wongi wawa teman ku asibun wongkang dosa pihak dalwati kelawan ikelawati li ajlis sami kenare poso pangalehi moko iku ing ataseman wajib ataseman opal kotu-kotu wajib kotu wal kifaratu lan bayar kifarat wa yute kifarat iku ngit koro kopatin merdekan budak mukminatin kang mukmin kudu merdekana budak sing mukmin wafi batin nusa salimatin kang waras min nguyupin saking celok al mudharati kang membahayakan bil ngalami bil ngamali kelan nyambut gawe wal kasbi lan kasab fa illam yajid moko lamun ora nemu giye paling fasiyamu syahrene moko puasa rong wulan berturut-turut kamu temu-temu ta ngati-ati ngerngati kelalen wulan puasa ngesuk koto esi ditambah puasa rong wulan berturut turut layaman yang tunggungku barbuka rusak orang nanti ini mahrib langsung barbuka langsung beres nyambat gawe nyong tahu cerita nyambat gawe orang muslimat wangon orang rapung-rapung orang paham ini masih bahkan natus orang paham-paham lahir tak jelasakan masih nyambat gawe orang kok bapak maring kantor ibu maring dapur nih gue boten gini nyambat gawe nikah kayak nikah oke gini pun paham saya kan nemen nikah terus langsung paham wah sepanjang cerdas ya wah yang itu kurang kayak mukminatin saya sehari puasa ulam paham ya stati rong bulan itu berturut-turut 55 dina batal baleni maning dadi nol maning 59 dina batal baleni nol maning lah kowe masyaallah kepenak sekelenteng rekasa seketika rendeng masyaallah mulane pengantenan berbadha paya jasaban kelalenan ya jowo Ayat amo siti nama saki nama ko awe mangan swidak ngerakuat awe mangan wong swidak miskin abakiran atau wong fakir lakoni disit puasa disit wiso genah ora kuat baling maning ora kuat baling maning ora kuat nembel aja langsung awe mangan gampang temen likuli miskin sabar-sabar miskin cici mudun utawi sakmud setiap satu miskin dikasih satu mud kian umud apa sih aku wingi kelalen lah ya wis gini tertama nih apa nih ayo masing barang yuji ukang nyopi bisa takotil piti bisa katoh fitrah pakain ngajak saya mau kelawan apa sepani ngelici jadi kabihannya istakor koro mampu kape bayar denda kemiki ura kuat puasa ura kuat ya tahan istakor tetep apalagi fardu tetep ora jere wis ura kuat ya wis tetep kontungu widi mati tentang nebong fa ingko daro bokalan kuasa pada tayar kesemuanya ajasa ngan hos selatin saking tingkah min hosalil kifar tinting kifar fa aleh wajib ngurus kuat yang ngesuk balik ini maning puasa kila bulan ngesuk maning lagi ngasuh di setengah bulan ngesuk balik ini maning puasa maning wamat sampai wong mata kang mati ngalih ngesiman apa walih ngesiman apa siamu puasa fa itu kang pot maksud ini koto min Ramadan sing Ramadan pingutin sebab ngudur kamu ini wong aftara kang buka pingin dalam Ramadan lima ritin konon beriang walam yang menora kongang min kode sing ngudoni ka ayas tamarro kaya entah tetep apa mari duhum beriange hatta mata hingga mati fala isma mokor dosa anggar kohet ya ora
puasa, kemudian urung nganti kodo mriyang ya, arep kodo mriyang, kodo maning mriyang maning nganti mati surat dosa wis. Ora dosa ya. Wa idzil faita wala tutroku lan ora nusuli lau kateman bil fityati kelawan fitya ora kudu fitya anger kuwi pancene ora mampu wa in batat pokelamun pot biware ngoten tantan pangudur ngono ngudur wingi belen jalan-jalan jigron ngelur ngidul kok wa matalan mati kok blatam sedurunge kongang min kote sing kodo ya at mau kawe mangan nganu sing digatine man ae akhrajal ai akhirun sing eta kesekel wali wali nganil mayit sak mayit pitir katih kelawan tir kaiman likul liyaun istiqas mentina pata kang pot mudun utawi sak mudut taun tu sak mute panganan wa wa temut ikuril dun sakate wasulu sunan seperton bil batai lan poto poso patat seprapate pitrah ngerke kan arep pangatu amdadin fitrah arep pangatu amdadin lagi mudun wa bil kali kelawan takran di 10 kota di 10 kota Mesirin kang bangsa Mesir wa ma dzakaru lan utawa mate parang dzakaru kan turing masopal musane bau ketawi ma equal call jadi call jadi dua call kotim atau call kotim ikola ya takaya nuara jadi tertentu awal itu mengawih mangan pil balia cuci balik menang lil wali kata wali aiton opo iya suma yento puasongan husain jadi katine man cara kaul jadi wis kok puasa diganti ganti apa miki nganu sing wali ayu selahu dalika mangkola bisa rakil muadzab sapa sama firoto opal jebel kodin oh disit ora jadi tertopo al itngam aweh mangan kena diganti puasa ya bisa mangan kena puasa kena bayan suma ono kiye sing galak-galak kudu aweh mangan. Lho ngerti kan di wong pelarat ora ana apa-apane wis ora sing di nganu wis lah ganti puasa li kena teko donina. Nganu paliusane balik dicen lawu kate man apa dari kamu ono ayya suba kama veteran fi sarhil muhadab dan sar muhadab. Waswapu tai benere. Wasau apalan benerake sopan nawawi Firoto dalam kitab Roto al jasma kelawan pil kelawan mantep pil kotim kelawan kol kotim wasehu utawi wong tua al haramu kang pikun wal ngajen zulan nenek nenek peot wal mari dulan memberi yang ala dia marit layur jaka ngorten apa apa berhu warase ida ngajen saling apa sopokulun sausir cimin hum saking marit ngajus haram ngan sawin sing puasa yop tira moko puasa wa yuti menawi mangan ngan kuli yamin sabit setina mutan ing samut walaya jusulun warnang wa tajil muti ngagiake mut koblar romas di romadun sadran wis aweh lamona si uripe tekan ngono jadi aja kiri-kiri ngetokakan disit ngkau sekiliwati romadun sit waya jusulun menang Ba'dal fajri kulli yaumin setiap pagi subuh boleh dikeluarkan ini puasa mengko digantinya sedekah puasa mengkonya sedekah apa wal hamilu te wong meteng wal marid wal murdi lan ukang rusone in khofata lawan mesti sapa karene hamilan murdi an anfusihi masaking awak dhewe kehamilan murdi turun kelawan bahaya yal haikahuma kang temuin hamil lan murti sebab kelan puasa kat tororin kau yetene kemlaratan kau tororin mati kemlaratan kemlaratan beriang after tamu kau buka karone wong meteng karo wong nusoni jangan kau lemes banget kau semaput ya wis kau medot buka karone wat tapi wajah pangaleha ema al koto wajib koto jai ma yemen lah kau Umar jadi musafir medot lah
ngesuke kon kodok lho dene ngono nang peda kok ngedot berarti yang wit ben yo utange akeh banget ya ngelunga tekan Jogja karo Jaya medot nang dalan kue kewajiban kodo orang jere medot orang kodo sembarangan ya medot silakan tapi ngesuk lho ya percuma ya ora percuma-percumaan ya. Wong ngesuk kan bisa kodo pas lagi santai-santai nang omah. Tapi ini silunga bareng karo nyong maring Jombang tertawa nih kabeh. Ngonor pada pedot. Loh, tanggung pokor kuat kodo suka sih kibe puasa kayak patire ngempe nopot ya wes karpo wes. Sebenarnya nyong ngar para orang-orang aru-aru kar pedot yang ono sudah jadi koko pelukan sarungan lebu warung ayo. Tapi ngemben siap-siap kodo lamboton. Ya wes, ngemboten ya wes. Jadi nyong kanu kasih lelu, ya iya. Kodo sih wajah pang alaihima al kodo. Wain khofatang alai ala olati manger sing takut atas bayinya, ya. Kebeda maning. Kenapa sih kok? Melas bayi ini lah, mau mbriang. Nah ini beda. Lanyong sing lemes. Betul. Langer, melas bayi ini nanti kamu dobel tanggungane. Ya. Ya kodo, ya bayar, ya tapi anger. Melas awake dhewek, no problem, hanya ur kodo. Temo-temo jawadon, nusoni, ya. Anger, kok, lajan ki bayi ini ura mutu susu nangis bae. Ya wis lah medot ya ngerkrana bayi ini kok dobel ya kodo ya bayar gue miki abtoro tangan lehimal kodo ya wal kifaratu lan bayar kifarah wal kifaratu ay ayah harus saya tengok-tengok yang kuli yamin mudan ya koto ya weh mud wa kama sabako retulun wasulusun bil airoki wayu ta'ab baru wayu abbaru lantin ngibaratakan ngan husaking airok bil badati iklan badati wal murodi wal maritu wong priang wal musafir musafir safar ngelan lunga towilan kang ado aja lunga maring disiko dapur lor medot lunga sing ado ubahan inta dororo lamun dadi boyo bisa mengkelan poso wayuk tirani moko buka karone wayuk dian kodok karone walil mari tingkat tiwong priang ingkan lamun ono sopo mari tiwong priange ikumut bikon ngendong taro kamu kau tinggal aniat yang niat wilailin dan menelain dalam waktu bengi wa ilam yakun mau kalau menurut kamu bikon ngendeng kamu kamu lo kayu lo ono lo ya kamu panas baran waktan tuna waktin siji waktu lan siji waktu wakadalan ono pa waktu surungi waktu netu mandang bisa min dalam poso iku mahmuman panas walau mau kewong ya tarku niat tinggal niat wa illa jika tidak balik mau kewajib balik wajib saya mau ngapa niat niat lain terbentuk bengi bain ngajat mau kelawan balik alhamu panas wakil panas watan sebutin fitri maring buka aftar mau kebuka wasakatan menang sepal museni wangi musaneb ngan saw minta tawang sing puasa sunnah watay sama tetawa ikumatiku rotun dan tutur ilmu tawalati dalam kitab kang tendawakan anggite wamin hulan iku sengat tengah sangking saumu tatawu saumu arafah tetap puasa arafah wa ansyuralan puasa ansura wa tasukal puasa tasua wa ayamul betilan ayamul bet wa sitatun nanam min sawalin saking sawal yuk cak